Piye iku cara iku malah cor-coran diterak iku. Mosok ora roh iku. Payah iku malah iku. Dosa kok kaya. Lha iya lho mosok ngono ora denger. Piye iku malah iku. Waduhe ngasek ngono ya, Mbah. Rumasane garing, Mbah. Petel adene. Oh, ini lagian anyar wis diterak-terak piye bocah iki. Ora iso semen kok. Kok kesusu mau apa nanti dene niku mau. Lur. Ora roh piye mau bocah iku mau. Malah cor-coran anyar malah di terak-terak yo cak sekolah lho. Masa ngono ceritane. Pakai dilar ya malah ngene. Wah, ayah itu. Nah, diratakno neh untung lagian anyar iki mang lho.